Suwing perang Demak Pasaran keperang Senopati Permesemu dados Narapidono ing Gapetan. Kula nyuwun pamanggipun para Sunan Kali lan kula kedah kados lan menapa sebabipun mung Sakipati kok isih geger Demak kita. Nuwun sewu Kanjeng Sultan Amiril Mukminin. Keparenga kula sumal atur sambet kalih kedadosan ing negari Demak Bintoro. Negari Penarukan menika negari alit Bupati Tunggulunglung Bupati Telukan. Kok sugih kendel Bondowani merangi kalih kaum Demak jalaran wonten sing perintah wonten sing ngubupi wonten sing dadi pendhita Durna. Nak disawang piyai iki ketok meneng ning atine gembol keneng blok bukang ketoke tunduk ning batine mbang lihat tiange lha niki napa nuwun sewu Kanjeng Sultan parenga kula nyuwun medal sekedhik mawon terus nggih nek ora selak batinmu sing mbok darani pendhita Durna sing dadi dalang kuwi aku. Alhamdulillah nak sampeyan krasa wonten tembung sapa sing krasa niku mesti rumangsane. Ya bener aku krasa. Krasa merga mbok dakwa. Ning nuwun sewu. Dakwa kuwi aja ngawur. Ya. Merga kowe kuwi saka guring Demak Bintoro. Kuwi ya dewaning ulama. Wal fitnatu asadu minal khotli. Fitnah kuwi luwih kejem timbang memateni. Aja sok jiwit marang liyan nek awakmu dijiwit krasa lara. Nggih, Demak Bintoro kedunge agama Islam. Aku kuwi ya wong Islam. Kowe ya wong Islam. Ya ta? Boten nimah wong Islam ning kalbu dadi bengkaroane tiyang Islam. Dadi ora trima dadi wong Islam. Nggih. Ning klebu bengkaroane wong Islam. Terus Lah nek kowe kandha bengkaroane wong Islam. Kowe omongmu kok ngawur. Duh. Ya ta. ngawur. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minad duni inna ba'doni ismun. Apa jek karepe? Kula ngerti ora tak dono ah. Iya. Ora roh kowe. Ya. Iki wong-wong kang iman, sira kuwi aja duwe watak suudzon. Suudzon iki prasangka kang ala karo kancane. Lah nek wong Islam kok wis wani suudzon, iki padha karo dhewekne wani dosa. Monggo wong dosa kuwi cadangane neraka. Apa kowe ora kepengin munggah swarga? Lho. Kula niku nak perkara swarga. Kula niku munggah kaji wae lagi ping 9. Segep salat ya gampang ning munggah swarga. Nek pancen gampang kowe ngerti kunci Lho, munggah swarga. kuncine nggih luwih gampang. Apa sih? Kuncine nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala. Ping pira? 250. Niku jenenge ngawur. Penak nek omong iki ta. Ora roh kowe kuncine kok munggah swarga. Lah napa Nek kowe ora roh tak dudono. Ya ta. napa sih? La tadkhulul jannata hatta tu'minuna wa la tu'minuna hatta tahabbu. Iso munggah swarga kudune iman. Iso diarani wong iman kudune rukun. Dadi kuncine munggah swarga iki gampang. Anggere gelem rukun karo sapa wae iki insyaallah munggah swarga. Kowe ora gelem rukun karo kancane kok munggah swarga. Swarga sapa apa sing munggah? Tiang rukun niku kapitale akeh.
Akeh apa wae? Kumpul sak kumpul nyang warung medang bayari. Tiang kudu mengetan blas. Karo bumbulok lanang wedok santri kabeh niki bolok. Alah ora ngandel. Lho kok ora ngandel. Nek kan bolo tetep pakai balak. Itu saged ta. Ora percaya? Kathah kula. Nek kowe ora percaya, iya ta. Nggih. Aku tak nglungkukno mudin sak Jawa. Enak napa? Aku tanduke mudin duwakno. Ya. Ora luwe ngene mudine tanduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sami, monggo dipun sekseni dinten menika kula gadah hajat hormat dhateng wiwitan saha wekasan Bapak Adam Ibu Kawa, Bapak Koso, Ibu Pertiwi. Hormat dhateng Aki Danyang Nini Danyang ingkang mbawreksa ing dusun mriki. Hormat malih dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang jaga lan remeksa Banjardiya Rajakaya apa maneh rinten sak dalune. Kowe tau mudin tanduk hormat dumateng Kanjeng Sunan Kudus ora? Mangkel ae. Woro. Mriki kanggo nyamblok gedhe nggih. Sesuk Androno Mudin kok nyebut asmane Kajoko tak pecat begini. Ini lewat gitu Nah Mudin ini adanya petinggi kok. Ini wali kok mecat Mudin. Ngawur ae. Ora usah aneh-aneh iki perkara iki sing samar. Luwih becik ngenteni para wedrah sing padha makarya. Ngoten monggo. Rantos para wedrah. Rantos. Siji karo Mas Sunan Kali lan Dipun dasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabtu katinggalan. sowan ing pendopo variasi nanging semono nonton wayang ana apa Kepareng matur Sirama Dalaing. Iya nggih. Awitan lepatipun aku ing bangsa. Bilih wedal sak menika 200 menanjung ana saking Panti Jepara. terus nang mriki kapucansane ngrupa sing kuat. Ayo, paring pangantika kula. Kentak pitaya kersa pepundhenmu kejaba trak utamane kowe. Nek iki lho, kowe bisa linturan pepundhen kuwi pangaksamanipun Paman Sultan. Sinaosa wedal menika kula dereng saged ngunduraken 200 menanjung. Nanging kula sampun kalampah nyepeng malihipun. Yen ngono ndak sugani pendhawa tak adil sampun. Sopo maringi? Kalepet. Lho. Kalepet maringi. Sewu. Ana maling sing dadi maling Joko tingkir ya karebet. Leres. Naudzubillahi min dzalik. Bandero bledek. Atiku ora kathik kaget. Bandero bom aku ora kathik njomblong ya lele. Kuwi mbiyen murid. Kowe lunga sing kudu semangga. Nyang Tebon. Nyang Fatah ya Valetian kena. Nyang Lumajang Sarifuddin kena. Lho bareng kuwi lunga Kudus malah kowe lebur nyang Kadilangu. Kadilangu kuwi status sapa le? Gurune dongolan maling. Murid lan guru ora beda lan bapak. Awang bapak ayo maling, anak yo maling yo kuwi lebet kuwi maling. Ya bola bali kok nyenggol aku. Ya ora tak selake biyen kowe pancen aku kondange Brandal Lokajaya. Yen aku tau
ora iso ya ape dongolan maling. Santri niku nindal set 5 wektu 17 rakaat. Santri. Pinter ngaji maca kitab Al-Qur'an luluh harim. Ape ya? Apik. Ape kok dongkol. Santri ini saya menawa. Nek aku ya apik dongkolan maling, mau nelek dongkol dadi apik. Oh, ngono lho. Lho kok Ning tetep dadi dakwa. kok dadi dakwa? Joko Tingkir dadi dakwa. Bukti seksi dakwa Pandha umur cukup. Wis cukup. Sing dadi dakwa Joko Tingkir. Joko Tingkir. Sing dakwa sapa? Kula, Lah buktine status menanjung. Ical. Seksine sapa? kula gampang. Ah niki dadi seksi lan dakwa cara peratan mun mlampah sah. Leres. Jadi dakwa ngrangkap nyekseni sah. Nggih. Ning Pradoto. Nggih. Salaman. Salaman lan amplope. Amplop iki sing digawe kok iso. Tenan ya. Nggih. Dakwa ngrangkap seksi sah. Sah. Kanjeng Sultan. Sakniki kula nyuwun pengadilan. Nek Joko Tingkir dihukum kula nyuwun imbah. Ini bodos putih to. Sunan Kudus kudu dihukum sak kathok-kathoke. Lepatipun menapa Mas Kudus? Instruksi. Sewu. Sapa sing ora ngerti lan krungu. Kondange jaber sote donyane ala-ala. Iya percaya. Dosa kula niki napa, salah kula niku napa? Napa dadi wong bener-bener jujur. Salahmu mergo kowe dadi maling. Pelecehan sampe niki. Lho kok pelecehan? Lho kok maling iku menapa? Duit kula Kowe pirang-pirang. nyolong ning kadilanmu. Sapiku telu mbok colong, mbok dol duwike mbok wayoh. Ayo. Sampe dawa kula. Iya. Sesine. Kesini aku dhewe. Sampe temane hotel jaga lho. Iya, Hakim suci. bener. Orang setane ndakwa saksi niku mboten iso. Oh, dadi ora ana critane. Mboten mlaku. Ndak wong ngrangkep seksi ora iso. Tidak belum. Ora sah. Usah. Salaman. Salaman yo lampung oke nek. Saiki bedane apa aku karo penangsang. Penangsang iso ndakwa karebet, iso nyekseni karebet. Oh, lah nek iso kaya ngono aku ya iso ndakwa kowe nyekseni kowe. Dadi maling kowe. Nek grebet dihukum. Kowe ya dihukum. Ya piye? Piye? Celoko menika. Ya to mbakmu Dewi nak Bangger bangger. niku. Kowe bodhe wis ilang saka catetan iki. Mbok sakniki perkara jabil Oh, berbalik. dadi damai. Mboten dilanjut. Ndak ngono. Kanjeng Sultan. Langkung Prayogi dipun penggalih kenani bab swasana ing Demak. Panjenengan paring dawuh dumateng para wedrake mawon. Jalaran menawa Prabu Semi sakmenika dados dandan. 200 menanjung ugi ical dalam menika ingkang asta Partisara. Sinten ingkang saged ngunduraken Ratu Semenanjung lan Prabu Semi menika menang nampi nugraha wonten Nusantara. Netepake dawuh pangantikaning Rama Sunan Kali. Para wedrah telku kuwi karebet lan Haryo. Marang sapa kang bisa ngundurake pepunden ing Demak? Ya kuwi was menanjung wae. Lan ngluwari pidanane Prabu Semi pada Ganjar Samurwati. Assalamualaikum. Tapi pangestu. Ya, kita lu sendak pangani. Kamolan. Yo nggih tak pangestoni nggih. Ridhollahi fil wali daini wasura fi sukima muga-muga kelakon. Sekolah dulu Ben. Sakne dengan Ben. Tapi pangestu. Kalau di pangestoni Ben kepada Tapi pangestu. Tak donga-dongan yo lebet. Muga-muga kowe ora slamet. tetap Ben.
ke bradat aku saka Panti Jepara kok papan ketekan. Ora ana dosa lan luput. Nanging aku kepengin Partisara lan ngepenginake Slira bakal suwitan. Partisara? Iya. Iki radar bekmu. Radar bekmu ning tak rebut. Ojo nganti kowe miloro kelawan pepundhenku ora dus menajo. Arep duwe setya apa ketoke ini? Aku mbutuhake baline ora dus menajo. Semenanjung bakal bisa bali kalamun Sultan Trenggono tumuju ning Penarwan. Nanging aja nganti diderekke prajurit kang gawa senjata. Yen pancen kepenjaluk tak piranggani. Sampai kersa rawuh wonten ing Penarwan. Iji aku ngerti lereking pepundhenku kok gadah papan Penarwan mutung supaya aku tegak ana ing kapan. Injih, ya tak turuti. Ning kawula padha ngerti yen aku aping teman. Namung kemawon kirang prayogi lamun panjenengan mboten kasuwun. Menika ora apa. Monggo Kanjeng. Pancen kabeh tak sengaja. Sultan Trenggono tumujune Penarwan tak paten. Pindhane wong utang kudu nyagilih balikake. Raloyene Rama Sultan Trenggono aku nagih kawanku. Mbok tagih maju. Ya, yes. Kanjeng Ratu Semenanjung wis diselametke dening Karep. Nggih, sameneika ngersakaken punten Pak Panti Jepara. Punten Panti Jepara kemawon. Iku didinake kalian trian penderek pribadi to. Oh, terus lajeng kersanipun sinten ingkang dipun pilih para satriya. Babagan penderek tak pasarke bateng kali nyaman kemawon. Sing ketiban sampur kuwi Mas. Lajeng kula pilih Kali nyaman. Inji kula Rama. Aku sapa nduk bocah ayu. Guru kula nggih tiyang sepuh kula. Syukur alhamdulillah. Nyamat. Injih. Yen kowe dipercaya milih penderek utawa narpa Sundaka. Iya to. Pilih satriya sing tatak tanggon lan tanggung jawab upamane. Kowe milih Harya Penangsang apa milih Joko Penangsang? Sampun paringaken Rama. Leres pangandika panjenengan. Penderek pun 200 Semenanjung kedhepun pinut tatak tanggon lan tanggung jawab kados dene Kang Mas Harya Penangsang. Mila kanthi menika ingkang kula pilih mboten sanes namung Yayi Karep. Kantong rak suwale. Tegesipun Wong ora akale. Ana cara ya Le. wonten cara. Lajeng caranipun kados pundi ro? Besire. Ya. Oke. Tanpa masalah. Perhatian. Dipun rebat dening Prabu Semiramu. Musuh melawas kula.
Demak. Boleh tapi apa doae. Iku sing mati ya, Bet. Aku ngucape innalillahi wa inna alhamdulillah. Beto kaumku Haryo. Wis padha dene, aja kuwatir, Le. Tangi ya penasan. Tangi calon tunggal Demak kowe. Tak jereke yang dirapis dari hati ayo. Kakang Sendere Mangayu Bagio prasenggah dal ratu ing Praja Demak. Calone ratu loro lho. Lah ngerti siapa? Sing ada mati so. Wah. Tangi le. Dadi calone ratu sing loro. Ora sah nek penasang dadi ratu. Ora ketang loro. Paugeran Pak Silmapa. Sinten ingkang beto satunggale parti srenggih piku kok kene ku kang wenang dadi ratu teng Tajan. Apa penangsang duwe parti Soro? Lah niki. Ya piye apike diwaca ben diseseni kawula. Kados pundi Rama Sura? Mripate katarak sih. Demak tanggal 22 bulan 4 tahun 2024 Anyar iki. yang bertanda tangan di bawah ini saya bernama Bapak Supriyanto dengan alamat Desa Mbulot, Kecamatan Kayenpati, menyatakan sesungguhnya membeli seekor lembu bulu putih, buntute bujel, sikile asam urat. Kados pundi to menika Rama Sura? Wih, layang sapi kuwi. Petok sapi kok mbok golek Nek nggih. aja kuwatir iso dadi ratu. Pundi? Lho ning pasar sapi. Lho nek kepengin sing asli nah. Alah. Kumpul kon mboten ngandel. Lho aja kok sangkumel e. Sing tapasmo Kanjeng Sultan Kula sing Fatah. maca. Ratu Islam sepisanan nah. Ya, saya ta ora? Nggih. Nah, ning ngono sapa sing duwe parti Soro menang dadi ratu. Ya iki tak wenehke sampean. Perkara dadi ratu dirembug ning ndopo. Ayo. Rama Suran Kudus. Ije tak guyu nak omongane kae Joko. Sunan Kudus ahli politik. Godang pabrik pikiran sponsor. Kula pitados. Kowe ora dadi ratu aku wirang kowe. Kowe iki muridku. Sapa penangsang? Pinten to maksudé? Ana akal. Kowe nyang desa Mbatas Lori. Kae akeh raja sing brandal. Klumpukno, gecah rebutan bangsa Jawa. Assalamualaikum. Lalapan sampun purna. Mundur, sugi mirake malih sejati. Cukup mundur sebentar, cukup kembali pakai sepeda, tur, tur, tur.